Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah, jamaah pengawasan PMJ Kota Gede ingkang sepindah monggo tansah kula panjenengan sami ngaturaken rasa syukur kula panjenengan sami wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kanthi tresnanipun Allah dumateng kula panjenengan sami, alhamdulillah dalu punika kula panjenengan sami saged anindai pengawasan rutin PMJ malam Jumat wonten dalu punika. Sinasa menika radi asap nggih Bu. Mboten menapa. Mugi-mugi asapipun menika saged dadosaken amal kula panjenengan sami. Allahumma amin. Mugi-mugi selawat salam tansah dipun aturaken dumateng junjungan kula panjenengan sami inggih punika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinangka panutan, pinangka teladan ingkang tansah kula panjenengan sami antuk-antuk sahabatipun wonten akhir zaman. Mugi-mugi kula panjenengan sami estu pikantuk sahabatipun wonten akhir zaman. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, biasanipun menawi wekdal ngeten nika sekedhik gitu. Biasanipun kathah nika menawi akhir bulan. Nggih mboten sih? Nggih. Saestu akhir bulan nika merginipun men boten ketinggal gitu. Amargi ten mriki boten kinten mergi nggih. Sampun menika. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, menika badhe dipun tepangaken ingkang badhe ngaos ngucal wonten dalu punika mangke nggih punika panjenenganipun Ustadz Haji Muhammad Zukri Budaya ST. Kula nika sering kepanggih rumiyin. Bilih piyambakipun supi kalih kula. Piyambakipun nika termasuk dai terkenal Jogja, pengusaha selastangipun ingkang napa asring dipun dadosaken panggenan favorit punika wonten sakra sekawan nika Bu. Pundi warung boto. Nika wonten masjid. Lar masjid nika wonten kopi Bu. Menika bilih mangke nek badhe pinarak wonten nika kopi rembug. Dados rembakan sinambi ngopi, bijang ngendikanipun badhe dipun damel majelis kopi rembug ngaten menika. Makaten sekedhik napa ini panjenenganipun Bapak Zukri Budaya mempersingkat wekdal. Bapak Ibu nggih amargi menika sampun asrep, monggo dipun unjuk rumiyin. Naik kirang nggih saged nambah. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Zukri Budaya wekdal dipun semanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun alayah. Bapak, ibu-ibu, alhamdulillah dalu menika kita saged makempal wonten panggenan ingkang wiyar. Kula nggih kaget lebet teng kampung dalem ternyata wonten panggenan ingkang wiyar dan alhamdulillah tempat yang luas dipakai untuk talabul ilmi. Dalam
wadah pesantren masyarakat Jogja atau PMJ Kota Gede. Nah, PMJ mereka yen kangenan kula nika yen boten klentu rumiyin pertama kali jatosipun kan wonten teng Nitian. Nggih teng sak menika dados teras dakwah. Rumiyin kan PMJ Pesantren Masyarakat Yogyakarta. Merodok dangu tahun 2002 kan mbok menawi. Alhamdulillah ternyata di Kota Gede ada PMJ. Nah ini sesuatu yang luar biasa yang dahsyat. Nah mudah-mudahan Bapak Ibu semuanya hal yang cukup baik, cukup positif. Insya Allah tempat ini diberkahi oleh Allah karena dipakai untuk pesantren masyarakat Yogyakarta. Nah mudah-mudahan ingkang gadah napa nggih panggenan menika senantiasa mendapatkan limpahan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula muliaken, marilah senantiasa kita manjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah senantiasa memberikan kenikmatan bagi kita semua. Nikmat berupa kesempatan sehingga alhamdulillah kita dikumpulkan di majelis ya PMJ Kota Gede. Ini adalah majelis ilmu yang Rasulullah sampaikan, barang siapa yang terus mencari ilmu, tidak berhenti mencari ilmu, dan dia itu nantinya mati maka dia dijamin masuk surga. Nah ini mudah-mudahan niat kita terus mencari ilmu, mudah-mudahan nanti kita semuanya dalam keadaan husnul khotimah. Nah ini kenikmatan kesempatan mencari ilmu, karena mencari ilmu itu tidak dibatasi umur, karena Rasulullah menyampaikan tholabul ilmi ya, mencari ilmu itu dari lahir sampai liang lahat, sampai mati. Nah ini adalah kenikmatan kesempatan untuk mencari ilmu. Allah juga memberikan kenikmatan kita semua berupa kesehatan. Alhamdulillah kalau isu nopo nggih pandemi ya, ini kan juga isu yang kadang-kadang menghantui kita. Apalagi bulan Juni, Juli, Agustus tahun 2021. Nah, pada saat badai nopo nggih Covid Delta. Nah, kebetulan keluarga saya juga ternyata bapak saya sendiri, bapak mertua, kemudian cukup banyak ternyata juga antara apa ya, ternyata memang Allah Subhanahu wa taala menguji kesehatan ini juga menimpa kita semuanya. Nah, kalau sekarang ada badai Omikron ya. Nah, itu mudah-mudahan kita semua nanti senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita terhindar dari penyakit. Dan alhamdulillah pada malam hari ini kita diberi kesehatan. Kemudian kita juga diberi kenikmatan berupa iman dan Islam. Karena di manusia yang ada di muka bumi ini ada 7 miliar, ternyata yang beragama Islam itu minoritas. Yang di Kota Gede pasti mayoritas, di Indonesia pasti mayoritas. Tetapi kalau kita melihat seluruh dunia ini menjadi minoritas. Nah, kalau Bapak Ibu lihat media sosial gitu kan, ternyata saudara kita yang beriman beragama Islam di India yang pakai jilbab, yang dia ke masjid itu dipenuhi, yang pakai jilbab disuruh melepas dan seterusnya. Nah, memang umat Islam di muka bumi ini minoritas ya. Dari 7 miliar hanya 2 miliar. Tetapi alhamdulillah kita berada di Kota Gede ini, kita ini bebas untuk menjalankan semua agama, menjalankan seluruh ibadah-ibadah yang kita yakini. Di Indonesia ini kan bebas. Ini harus disyukuri terus-menerus. Nah, kalau itu kita syukuri, insya Allah kenikmatan akan ditambah.
Sehingga bentuk syukur itu ya, itu senantiasa kita senang, gembira, ya, tidak nopo nggih, sambat, tidak nglokro, tidak merasa nopo nggih, mangkel. Nah, kalau mangkel enggak bersyukur. Nah, bersyukur itu salah satu cirinya kita itu seneng. Oke, Bapak Ibu sedaya ngrawuh wonten pangaosan wonten mriki ana ini mung seneng. Ya. Salat niku nggih seneng. Delok anak napa salat nggih seneng. Dados ana mung pendak dina niku ana mung seneng karo seneng. Nah, insya Allah itu bentuk syukur, ya. Bentuk syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang maringi kenikmatan sedaya mawon. Nah, niku yang terus harus kita napa nggih? Kita napa nggih? Pelihara nggih. Dados wong mung seneng. Yang seneng biasanya wajahnya cerah. Wajahnya betul-betul napa nggih? Terus menerus karena apa? Ana yang seneng. Ra duit ya seneng kan. Kok saged seneng, Pak? Ya alhamdulillah pas pengaosan tesih wonten snack ya, seneng mau nikmati. Nah, dados salah satu tondo orang bersyukuri ana emu seneng karo seneng. Ya. Itu yang paling penting. Nah, kalau kita itu susah, nah ini kadang-kala kayak awake dhewe iki ora yakin yang Gusti Allah mensifati Gusti Allah itu tidak tuntas. Padahal Allah yang maha memberi rezeki, Allah yang maha mengetahui, Allah yang maha rahman, Allah yang maha rahim. Nah, wong awake dhewe iki duwe Gusti Allah ana iku seneng. Nggih. Nah, ini bentuk syukur yang harus kita terus pelihara. Tidak lupa kita juga sampaikan sholawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, Kanjeng Nabi menika yen guyonane kalih rencang-rencang niki kan orang dalame Gusti Allah. Nah, yen awake dhewe pengin mlebu surga kuduke cedhak-cedhak karo wong jero. Wong jerone surga niku sinten nggih? Gusti Allah nggih Rasulullah. Napa bentuke ben kita mendapatkan rekomendasi saking Rasulullah. Kita biar mendapatkan syafaat rekomendasi mlebu surga ini kan karena kita mendapatkan syafaate kalian Kanjeng Nabi. Menika menapa? Nah, Allah Subhanahu wa taala sudah memerintahkan wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Malaikat, Gusti Allah malaikat aja senantiasa bersolawat kalian Kanjeng Nabi. Nah, kalau kita ingin mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi, mumpung niki nggih malam Jumat, nggih perbanyak kita melafalkan sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Monggo ajeng sareng-sareng nggih angsal piyambak-piyambak nggih angsal. Nah, menika sederhana tapi itulah yang akan menjadikan karena kita sering bersolawat kepada Kanjeng Nabi, kepada Rasulullah SAW, insya Allah kita ini senantiasa kangen kali Kanjeng Nabi. Nanti ziarah ke Kanjeng Nabi dereng. Nah, yang insya Allah asring solawat, insya Allah mungkin pun dipanggil, karena ziarah ke Madinah. Ya, dalam bentuk umroh maupun haji itu bukan karena apa nih? Itu karena memang panggilan, bukan karena apa kemampuan enggak. Mungkin ada yang tidak mampu karena dipanggil oleh Allah, oleh Rasulullah, dia bisa berangkat. Contohnya banyak banget. Contohnya banyak. Nah, salah satunya insya Allah semakin kita banyak bersolawat kepada Rasulullah SAW, insya Allah cepat-cepat kita akan dipanggil untuk ziarah. Nah, karena yang terpenting itu napa nggih Rasulullah. Nah, insya Allah kita ini mumpung malam Jumat, ya ayat Al-Quran juga sudah menyampaikan bahwasanya
malaikatnya saja, ya. Allah memerintahkan malaikatnya dan semua makhluk yang ada di muka bumi ini senantiasa bersolawat kepada Rasulullah SAW. Nah, kita ini umatnya, kita ini manusia di akhir zaman, kita itu umatnya yang memang pengikut Kanjeng Nabi. Masa awake dhewe mboten nate solawat. Nah, ini kan aneh. Padahal nanti di yaumul kiamah yang mempunyai hak prerogatif untuk memberikan syafaat kepada kita semua itu Kanjeng Nabi. Nah, sakjane umat Islam itu gampil mlebet surga. Yen awake dhewe senantiasa ingat kali Kanjeng Nabi, ingat kali Rasulullah dalam bentuk kita senantiasa bersolawat. Padahal setiap kita itu melakukan sholat kan di situ ya rukunnya bersolawat juga itu kan. Bersolawat kepada Rasulullah SAW, insya Allah kita ini nanti mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW. Di samping ada syafaat dari Al-Quran, ya kan ada dua nih, syafaat Al-Quran dan syafaat Rasulullah SAW. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kami banggakan, kami hormati, di ayat tadi saya menyampaikan satu ayat yang bagi kami, bagi saya pribadi itu spirit, ya. Bahwasannya kita ditekankan oleh ayat Al-Quran ini sebagai orang yang beriman. Dan alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di sini, insya Allah dan yakin beriman pada Allah. Ya. Sekarang yang kita imani itu nopo nih, ya. Iman pada Allah yang diimani nopo nih. Nah, wujudnya, kemudian kan wujudnya itu tidak ngertos, nih, betul ngertos. Iman kepada Allah itu apa? Nah, inilah yang harus senantiasa kita ini tidak pernah berhenti. Jangan sampai kita juga berpikir zatnya, ya kan? Berpikir wujudnya, kan tidak boleh. Wong Allah itu tidak berwujud. Kita tidak akan tekan, tidak akan nyampe, ya kan? Sebenarnya iman kepada Allah, ya, yang menciptakan alam dan seisinya ini, yang kita imani, yang kita yakini itu adalah sifatnya. Bahwasanya Allah itu Maha Rahman dan Rahim, ya, Maha pemberi ar-Razzaq, Maha memberi rezeki, Maha pengasih penyayang, ya kan, Maha pengampun, ya. Jadi sifatnya inilah yang seharusnya kita yakini ila yaumil qiyamah, sampai kita besok di yaumil qiyamah kita yakini, karena Dia Maha Pencipta, ya, Maha yang menguasai, sehingga kita yang berada di makhluk-makhluk ini mau oposisi gitu. Kan sakjane mboten enten bandingan nih. Nah, kalau itu sudah kita imani sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala, insyaallah uripe awake dhewe itu kepenak, nggih. Mboten kemrungsung, mboten susah, mboten gawene sambat gitu kan. Deleke wae kalih Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe Gusti Allah. Awake dhewe yakin bahwasanya sing memberikan ketenangan hati kita mau Allah Subhanahu wa taala. Sing memberikan rezeki mau Gusti Allah. Sing wajib kita ngibadahi itu Gusti Allah. Sing wajib kita takuti itu Gusti Allah. Yang memberikan rahman, cinta kasih, kemudian rohim itu mung Gusti Allah. Ini sifat-sifatnya yang senantiasa kita yakini. Insya Allah enteng urip itu. Yen pasal didit Pak, ya wis donga wae ora mungkin tanggane ngeki beras apa ngeki duit dan lain-lain. Nah, tapi keyakinan itu yang paling penting. Misalnya anaknya rada nakal, didongake wae, ya, otomatis dikandani ning ya didoakan aja. Wong nanti yang membuka mata batin, membuka hidayah itu Gusti Allah. Nah, inilah yang harus terus kita yakini, kita tumbuhkan, tidak pernah berhenti. Jangan sampai kita ini masalah sithik kalau dikembalikan ke Gusti Allah, insya Allah enak. Kembalikan itu maksudnya kita meyakini sifatnya Gusti Allah. Ya. Nah, ayat ini sebenarnya menekankan orang yang beriman itu di situ. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim.
sebenarnya ayat ini orang-orang yang beriman itu ya diberikan satu tawaran jual beli, perniagaan tijaroh. Jadi perniagaan jual beli yang kinten-kinten awake dhewe niki jual beli kali sinten? Gusti Allah. Insya Allah kita akan dibebaskan dari siksa api neraka. Kinten purun boten? Purun nggih. Nah, gampang sakjane niki ayat ini. Yen kowe wong-wong sing iman kuwi gelem nampa ya toh perniagaan, perdagangan, jual beli, dol tinuku ya toh karo aku, engko kowe kabeh kuwi terbebas dari siksa api neraka. Nah, Gusti Allah ingin memberikan perumpamaan itu gampil ya. Hampir kebanyakan memang manusia ini kan senengnya jual beli ya, senengnya untung. Yang rugi ya dinten sing purun bener. Dodolan mesti do pingine untung. Ya toh pengaosan dia pingine untung. Nggih toh. Duwe anak kan dia pingine untung. Kan mboten wonten sing purun rugi. Kinten sing Bapak Ibu-ibu purun mboten niki yen dodolan rugi. Yen penyambut gawe rugi purun mboten. Mboten toh? Nah, sedaya itu pengennya napa? Untung. Nah, Gusti Allah menika langsung nawari kita sedaya ingkang wong-wong sing iman. Napa perniagaan jual beli, dol tinuku. Kok yen gelem jipuk, kowe entuk untungnya apa keuntungannya? Kok kita sedaya menika dibebaskan dari siksa api neraka. Ning wonten syarate. Ya. Yen kita sedaya apa sih dol tinuku sing ditawarke Gusti Allah menika sing ndadosaken kita sedaya terbebas dari api neraka ingkang sepindah menapa? Tu'minuna billah. Kita sedaya kedah iman dumateng Gusti Allah. Nah, iman menika napa sih? Meyakini semua sifatnya Gusti Allah. Meyakini semua Sang Pencipta ini ya, yang mengatur, yang maha memberikan rezeki, yang kita ibadahi, yang memberikan Rahman, memberikan Rahim, memberikan rahmatnya gitu kan, yang menghidupi, yang kita yakini itu menika ya, ada 99 sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah yang kita percayai. Mboten wujude awake dhewe mboten ngertos. Nggih, sifate. Nah, jadi yang kita ngimani kalian Gusti Allah menika sifatnya. Ya, sifat yang kita rasakan. Ditengenen awake dhewe menika kan nggih mboten nate usul kok atau mboten mengertos ngerti-ngerti awake dhewe urip. Nggih. Nate napa nggih mikir nate awake dhewe menika protes mboten. Gusti Allah aku ngerti urip gitu. Nggih toh? Kan mboten nyuwun awake dhewe. Wis betul urip ngono wae. Kok ngerti awake dhewe napa nggih uripe nang kota gedhe, nang dalem, ya toh, nang Indonesia. Kan awake dhewe mboten nyuwun. Menika wis otomatis given saking Gusti Allah. Maka kita syukuri. Kita meyakini, yaitu bagian dari memang sudah sifatnya Allah menempatkan, menghidupkan ya, kita disyukuri. Nah, inilah iman yang sesungguhnya ya. Keimanan kita itu meyakini ya, kemudian tidak ya, sifat-sifatnya Allah itu harus terus kita pelajari, kita yakini, kita resapi, sehingga enak ya, Maha Rahman Rahim, kemudian Ar-Razzaq, kemudian ya termasuk juga sebenarnya Maha pemberi balasan gitu kan. Nah itu kalau kita perlahan-lahan memahami 99 sifatnya Allah itu, insya Allah lama-lama itu enak itu loh. Menghadapi urip itu enak, enteng ya. Ya insya Allah, alhamdulillah, yang penting isi urip. Yang penting isi iso sujud ya toh. Sujud, sholat tepat 5 waktu.
Sing penting iso bernapas. Sing penting iso ngei ya toh dongake anake, putune ya. Nah ini kan kenapa? Karena semuanya ini berkat dari Allah Subhanahu wa taala. Nah menika ingkang sepindah ya toh yen awake dhewe nampa ya toh do tinuku kalian Gusti Allah ingkang sepindah menika iman. Imannya adalah kita meyakini sifat-sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Niku sing paling ketok nih, paling gampang. Karena kadang-kala sing percaya kali ana Gusti Allah. Nah, ini kadang-kala ngrutu wae. Niki masih imane belum al imanu al amik gitu. Imannya belum kuat. Imannya kuat itu ya meyakini sifat-sifatnya Allah ini senantiasa kita yakini. Nah, nanti coba di rumah nih, nanti buka-buka Al-Qur'an, biasanya kan di situ ada ya 99 sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Diwaos mungkin terus diterjemahkan. Nah itu terus kita yakini. Ya. Ingkang nomor kali, ingkang sepindah menika napa? Tu'minuna billah. Jadi iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, setelah tu'minuna billah war rasulihi, iman kepada Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sak menika ya bentuk imane dumateng Kanjeng Nabi menapa? Ya otomatis kan sedaya ajaranipun dipun napa? Dipun laksanaken. Dengan ya angel kan? Yen melu-melu sak Kanjeng Nabi itu wah tenan. Nah, digawe simpel mawon. Nah, iman kepada Kanjeng Nabi menika ya tadi ya mumpung malam Jumat salah satunya sing penting kelingan, sing penting bayangke. Nah, kalau nanti ditangleti Pak Yurif yen sampeyan terus ujuk-ujuk ketemu kali Kanjeng Nabi menika napa? Sing arep mbok sampeke apa? Lah kula yen ketemu Kanjeng Nabi ndelok apa memandang wajahnya saya tidak berani. Ya. Kalau kita membaca sifat-sifatnya Rasulullah itu kan rasanya kok orang pantas, ya. Kenapa? Ya kita ini yang ketemu itu orang yang betul-betul setiap hari itu kita nonton ya, kita ngen kita solawati gitu kan. Itu rasanya jaluk opo ketemu wae sebuah kemuliaan yang luar biasa. Ono emang nangis. Gitu kan misalnya bapak ibu kepanggih sing betul-betul di napa nggih. Sing dingen-ngen terus ketemu mesti mau ana emang nangis gitu kan. Saya emang njaluk opo ketemu wis seneng banget kok itu lah ora perlu njaluk opo-opo. Ning kadang-kala awake dhewe menika kan jarang nggih dingen-ngen kalau seseorang pengen ketemu gitu loh kan. Ning kadang-kala pengen ketemu presiden pengen emang njaluk gitu. Nah, yen kali Kanjeng Nabi menika napa? Mboten saged ketemu mawon wis rasane iki wis waduh. Yen tak ngerti ya, yen ketemu napa? Ketemu wis seneng banget ana emang nangis gitu. Ana emang nangis. Nah, itulah keimanan itu ya. Terus kita tumbuhkan iman kepada Rasulullah. Percaya. Karena Rasulullah inilah nanti akan berikan syafaat di yaumul qiyamah kepada kita semua. Nih, kan kalau kita meyakini ya kita mlebu surga merba amal kita. Oh boten. Memang napa nggih jauh gitu loh kan. Ya kita masuk surga itu ya karena syafaat dari ya Al-Qur'an karena sering kita baca dan syafaat dari Kanjeng Nabi. Nah, dua inilah yang senantiasa kita mohonkan juga. Nah makanya terus kita senantiasa iman kepada Rasulullah itu menyebutkan dan meyakini ya dalam bentuk kita senantiasa bersolawat kepada Rasulullah SAW. Di ayat tadi yang saya sebutkan bahwa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Nah ini menguatkan kita bahwasanya ayat inilah yang terus nanti kita bersolawat karena itu bagian dari keimanan kita kepada Rasulullah SAW. Nah, itu syarat yang kedua.
Kemudian syarat yang ketiga, setelah tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Jadi kita ini bersungguh-sungguh, ya, serius. Ya, serius itu tidak harus tegang, tapi nopo nggih sungguh-sungguh. Pokoknya tenanan, ya. Yen donga ya tenanan, yen salat ya tenanan. Bentuk tenanane apa? Semangat, seneng. Yen wong seneng niku kan ora krasa. Ya, wong seneng ya, ibadah seneng itu kan tenanan. Yen wis aras-arasen wis mboten tenanan. Ya toh? Pokoknya sing penting seneng, nyambut gawe seneng mesti tenanan. Biasanya pun yang seneng ora duwe kesel. Gitu. Misalnya kan ya pas ngepel ana ing brutu anake mesti mau dolan terus ora gelem bantu ibune ya. Malah dadi kesel. Coba yang seneng, ya seneng dadi tenanan ra krasa. Ibadah yang ngono, ibadah aras-arasen. Gitu. Kuwi ora tenanan. Nggih. Termasuk pengaosan itu seneng kowe. Yang seneng mesti tenanan. Kemudian teko melu PMC Kota Gede sing seneng gitu kan. Yes, alasannya apapun bukan penting. Wah, ketemu koncone seneng gitu kan. Untuk wedang seneng, ya. Untuk kerupuk seneng wis. Pokoknya nonone wong seneng. Gitu. Lho nggih, seneng menika buktiin awake dhewe tenanan. Lah, dengan bandingke nggih, kinten-kinten yen pas wonten sing dados napa nggih? Dodolan mboten menika. Nah, kula niki dodolane kopi. Ya. Nah, pokoknya dodolan jeneng sing seneng. Nggih. Kula dodolan kopi niku seneng wong teko ora teko seneng wong sing mari teko nggih Gusti Allah. Kula nggih dodolan napa nggih sego nggih. Maksudnya kula gadah warung teng mriki cedhak teng Potorono, Ambung Potorono, Rembug Dahar. Mbok pilih mengke Bapak Ibu sekali-kali misale nggih mengke PMC Kota Gede kula undang teng mriko yen Mas Hanu angsal nggih. Teng Rembug Dahar teng Ambung Potorono pun malam menika cocok. Nggih. Kula remen gitu kan. Kula nggih dodol yen mau ngepit nggih cedhak gitu ya. Yen kinten-kinten mengke Mas Hanu nggih yen purun mengke Bapak Ibu ayo mriko. Kitene dingge wong 200 nggih cekap. Wong 100 wong 200 cekap. Nggih parkire nggih biar. Nate teng Bung Potorono. Nah, paling sisi napa kidul menika wonten Rembug Dahar. Wonten pendopo kalih. Nah, kinten-kinten mungkin tembe wonten kopi. Wonten kopi, wonten teh, wonten jahe, wonten macam-macam. Nah, wonone kula nggih mung seneng gitu kan. Seneng kalih seneng. Dodolan anake seneng. Yen mboten seneng mengke ketoke mung susah kan ketok tuwa. Kula niki kula umure pun 50 to. Nah, dikira mungkin sak umuran kalih. Sing penting anake mung seneng kalih seneng. Nggih, karena niki bentuk keseriusan, ya. Jadi yang wis seneng ya menjalankan semua ya aktivitas ngopeni anak seneng, resik-resik omah seneng, dodolan seneng, yen Bapak Ibu wonten sing ngajar nggih dados guru seneng, ngajar anak-anak seneng. Wis ana iku ya do seneng kabeh. Nggih. Misale kepanggih tiyang wonten sing silaturahim seneng, sedulure mara nginep seneng. Misale wah nginep terus nang kene mari susah ya susah tenan. Itu nate mboten. Lah to yen seneng niku wis wah ana sing dados tamu nggih melu seneng. Niki terus kan pun dibatasi ya tamu mereka kan nginep telung dinten itu cuma maksimal gitu loh kan. Yang lebih dari itu kan ada ketentuan nih. Misalnya ngurusi masjid nggih seneng gitu, ngurusi pengawasan seneng, ngurusi PKK seneng, dasawisma seneng gitu kan. Ngurusi RT seneng, ngurusi RW. Nah, kalau kan dados ketua RW 15 tahun. Ning sak menika wah pun kesuwen pun digantos. RT 20 tahun, RW 15 tahun, pun tumek gitu kan.
Dados sejak tahun 95 ya. Terakhir 2018 atau 17 kemarin. Nah, terus pokoknya pas gempa nih kok wah ngurusi itu kan wis macam-macam nih dinikmati nggih rampung. Yen mboten mung Pak ini omahku rusak berat wes. Nate manggi gempa nggih 2006 nggih. Wah ini kan dados RT dados RW niku onoke asik lah. Diprotesi warga. Wah diprotesi dadi asik ya. Wah ini nggih kadang lagi mumet barang sih. Nek niki kesungguhan mungkin bapak-bapak terutama yang dados pengurus kampung niku pas wonten gempa niku nggih saya sek niki pandemi. Kadang-kala ya ana wargane pas awal-awal rumiyin positif ngeyel niku wis. Nah niku yang penting ya kita itu kesungguhan itu dibuktikan dengan kita itu menjalankan aktivitas dengan gembira. Itu bukti kalau kita senang, kalau kita sungguh-sungguh. Ya, sungguh-sungguh. Nah, itu dibuktikan di amwalikum wa anfusikum. Jadi dibuktikan kalau kita awake dhewe ngetokke duit niku nggih mboten napa nggih. Mboten awel, tak ngertos awel nggih. Ya, mboten awel. Ya udah, ketok-ketokke wae gitu kan. Yang DDT sing ikhlase sakmene. Sing napa nggih mboten sah. Gruntel mung ngai sakmene. Nah, biasakan kita itu tidak mengukur kantong orang lain. Lah kuduke bapak kaya duwe ngene kok mung sakmene. Ampun. Itu namanya mengukur kantong orang lain. Niku mari mboten seneng makin. Gitu. Nah, niku ingkang sepindah ya. Namanya sungguh-sungguh menika mboten sah ngukur kantong orang lain. Ya. Nah ini bentuk dari kesungguhan kita di amwalikum dan wa anfusikum itu jiwa kita. Nah kalau kita sudah waktu itu nabi saja amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mudah-mudahan kita semua ini bagian dari orang yang sedikit bisa menerima tawaran dari Allah Subhanahu wa taala. Nah insya Allah yang ada di sini semuanya mudah-mudahan terbebaskan dari siksa api neraka. Amin amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Zulkifli Budaya, mugi-mugi punapa ingkang dipun ngendikaaken panjenenganipun menika wau saged dadosaken amal kula panjenengan sami Allahumma amin. Punapa Bu sampun pirsa wau ingkang dipun ngendikaaken sifatipun apa? Sifatipun apa Pak Bu? Pirsa Pak? Pak, pun lali Pak. Sifatipun Allah nggih Bu nggih. Sifatipun Allah kalian mengimani Rasulullah. Ampun napa Bu? Insyaallah sifatipun Allah menika tansah kula panjenengan sami ugemi nggih, bilih-bilih ingkang sinika Ar-Razzaq nggih Bu nggih. Ar-Razzaq napa Bu? Memberi rezeki gitu, wayahe arisan itu rezeki ya gitu. Sing arisan ya oleh rezeki alhamdulillah gitu. Sekedhik menika wonten pengalaman nggih punika infak PNJ menika jumlah saldo tanggal 1 Februari menika 257 gangsal atus. Alhamdulillah. Insyaallah naikipun kathah, insyaallah benjing jamanipun ugi kathah. Benjing ibu-ibu, bapak-bapak menawi derengipun resangipun boten dereng saged ugi dipun ajak nggih bilih napa wanci-wanci akhir bulan gitu Bu. Nah menika ampun supe. Insyaallah nek akhir bulan boten dipun jel, insyaallah dugi nggih tindak nggih ngaten menika. Nggih. Akhiran apa Pak? Karena akhir bulan itu ada Doorpress Pak Yusuf. Ah itu Doorpress itu yang menarik ngaten menika. Insyaallah jalan terus tetap datang nah ngaten menika. Mengatakan amargi wekdal sampun dumugi ngesak monggo majelis wonten dalu punika kula panjenengan sami kan kula napa panjenengan sami pungkasi kanthi waos doa kafir majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
makaten ingkang kathahipun sekedhik matur kata kelantenipun ngapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.